Duh Gusti kang murbeng dumadi paringono pangayoman dhateng kula. Duh Gusti kang karya jagat paringono kawelasan dhateng kula. Ana pepujan ingsun yaiku sang guru sejati kang jumeneng ratu agung kang hamurba amisesa. Pelopor jaranan di murung raya agawe semseming para pamirsa dana usung alamate kang wis nata murung raya kota emas digundoyani kang wis kondang kaloka ing Nuswantara kang dipimpin Bapak Beko Suyatno. Hey hey ho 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 hey oh ho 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 Pinarong indah irama jogetane turangga nyupaku aja jagis kondang daranan nandang tut kreasi anggawe seneng kang para miarsi danau song pura jauh amate murung raya iku atene kang wis kondang kaloka ing Nuswantara kang dipimpin
bapakku Suyatno binara mindhaing irama jogedane turangga nyobaku aja ana wis kondang kaloka ing sasara kang gawe senang-senang para miyarsi kalau kae ganderane upa tapung awe-awe abang putih pancawarna iku lambang sejatine anak ora kita wis merdeka kang abadi baso Pancasila mati sangkane layang Abitulas Agustus saksine nuju taun 1445 Rambate rata hayo kolo pesa kontol parit Rambate rata hayo kolo pes kontol paris Atu mateng kali matu tunggalate kata rahayu Merdeka, merdeka, merdeka bumi kelahiran aku merdeka, merdeka, merdeka wis pancen merdeka ekolane asik asoy persiapan untuk challenge Franky tentunya dipimpin oleh Pak Moy. Pak Moy
ing wilayah apa mau ya oi lo so ho ho lo Osole Coritane Jawi Celeng paling gantengnya terus baju pak wajah itu orso murung raya iki lo woi lelo osole osha lo osai yo panas senane yo osai dowong ayo papo janing ati kaya ngene wong ngandang asmara Oto dewa Jawa ngoto aku Dewa Swamambi besok kapan ketekan kapan jejer karo wong ayu umpamano nyupaku ojo yo mas rekening kita dari Tulungagung tentunya masih bersama Mas Fadil ayo Mbak Moy yo yo say lelo yo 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 ini adalah sosok senior celeng sereng punya ayo Mbak Moy oh ya wangi aduh oh indang emang ngono kuah ana kita rumangsa ing wengi teko ayo puputo ing riyo puputo ing bilahe kabeh jin setan datan pun
aku waca jarang kondang sakura raya. Masih bersama Mas Kendang handal kita, Mas Faril dari Tulungagung tentunya. Osile. Wah, dan ini kita tampilkan tentunya pembarong cilik handal kita Rejo. Ya, inilah ada anak yang dengan penuh bakat, multi talenta tentunya. Ayo, anak didik Pak Gatot. Ayo, ayo, ayo cok, tunjukkan pesona. Ayo. Bopo pecut handal TNP Purasa. Ceritane wayang Ramayana negara ngalengkoti raja Ratu Buta Terang baju Pak Woco tapi binat bawa bersiapnya cara bangsa orang raya. Ayo nyolong Dewi dan sebentar lagi kita sudah mau tampil tentunya di Anggur Amel. Asik si ketek putih soan taman Sinta dijak mulai konangan Hendra Cetlan Pate neng Anoman Horawati Kete Eladala ngalengkot tiobong Tosawaka kopong dadi yarang omah gede kopong dadi yarang kesamoga dadi gereng-gereng
Singo parong ingkang ngarsa dumateng Cerita Baju Papoja ingkang ngarsa Wae Ramayana Kara ngalengkosi raja Ratu Buta Rawon raja gawe geger nyolong Dewi Sira Anoman si kedek putih soan taman tak mulai konang ayo dul Rajit lapate neng Anoman ora wedi gete helakae ngalengkoti abang tiobong Ratu Budawa kopong dadi yarang oh magade ganti arang dosa muga ganti karang Eyo ae iya Singo parong yang telatah murung raya oh ya Pak Wojo Kamarso wilahing tlatah murung raya pimpinan Bapak Beko Suyatno wilahing onde Panaspati ingkang tlatah Murung Raya
Turaga Yupaponco. Hoko hakeo yo os yo ayo apa iki rasaning ri-ri ana ing sajroning batinku yen tan kena godha ora bakal lara kreasi muda Turaga Yupaponco. Awas mlebu resa mlebu awas amuk sing marupa suka sesaji dosa mawi balake sengkala dosa yai angrekata sesaji akan akinara atur amuja amarwinta nugroho sangking yang widing kinapulno kinara atur pamuja
Pinar tuwa berkapas suki yuwono kang becik katite kang apakagantara sesatri rahayu nyumangu aja tata jaya Slompret kampung ungkung akan tareok katipong selendro apa nang solo salendro slompret pelok carana setan nyongklang merae ngikel macan mangan magat magat apa jagano kaliyo selendro wis cocokang gongare aprasa jagare gembira anglian numpak lawuh layar
Ya, terangnya Pak Koco. Hiya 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 hiya. Lidar kuda cilik kawantan Di mening gunung